Sampean iki nyengitke ning nagi. Lah, lho. Ora tekesele ngundang lho. Sik, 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 kok sik, kok sik, kok sik. Apa to jane gedhe-gedhe gedhe-gedhe? Alesane iki lho. Alesane. Cah cilik rasane ngomongke gedhe-gedhe. Alah. Wong yo weruh. Napa? Dang goreng neh. Hmm? Sesone aja nggo kuning. Jelang apa? Kenapa? Ndak gedang kuning. Eh? Bangane aku wudu milih ndi? Walah iki. Pilih sing kuwi. Klambi merah kuning hijau itu sama aja, yang penting sopan. Nah, ora bolong-bolong. Lek ngono. Kok nek ora bolong ya rasa dinggo. Kudu bolong ya? Kudu bolong. Nah iya, wong urip iki mung golek bolongan. Wis ah, aku mbok pancing terus aku jane iki aku. Lah sing mancing kono ket mau kok. Lah mbok uneke gedang goreng lho. Lah ya aku ra mung gedang goreng ora tekan bolongan. Ya kan aku dadi tekan kono mergane mbok uneke. Lah sakit kurang gawean men tekan kono-kono. Ya kan langsung iki ku langsung dono-dono. Ayo dasare mesummu. Sing kae sing. Apa? Sugeng. Lah artine iki padha lho. Heeh. Sugeng Mbak Tatin. Ngopo aku gedang ra iso omong. Ayo sampean sugeng to. Iki mau wis disindir jarane kaya gedang goreng iki nok. Lah ya mulane aku nek gedang rasa omongan meneng wae. Lah ning ra sampean sugeng ta wong iki. Maksudnya piye? Sugeng rawuhipun ngono kae lho. Ayo mbok kan muni sugeng rawuhipun ora meng sugeng tok. Sugeng rawuhipun lha nanti. Maksudnya piye? Tutuk gundulmu lho. Aku gelem ditutuk angger nganggo sugeng kuwi. Nganggo pipa ledeng. Woi. Eh. Woi. Kowe tembung sugengnya diartike liya. Sugeng ki slamet. Lah iya no lho. Boleh malah tutuk nganggo slamet kowe iku aneh. Tegese lak nulari slamete iki ngono lho, Mbak. Nggih, matur nuwun. Ora salah persepsi kaya. Nggih ora. Sopo sing salah skripsi? Salah crispy. Nggih. Matur nuwun niki kalih anak kula angkat yen iki mbok wedok. Apa kuat ngangkat semono iki? Nah iki tegese anak angkat iki padha karo anak pungut padu pakne. Anak ya anak pupon, pupon iki dipupu. Nggih. Anak-anak pupon nganggo hadiah. Nek kupon aku hadi. Nek kupon. Anak pupu. Maksudnya piye? Anak pupon iki le ngepek. Ayo anak pupon ngerti barwi kok anak pupu iki maksudnya aku pupu tok ngono piye? Ayo delon dhewe. Ora katono mosok ya pupu tok. Eh kowe ana dhuwit tiba mbok dipupu iki dijupuk. Oh, dadi iki pian ya mong nemu jupuk. Ya tegese iki ana wong tuane kepiye nunjuk melu aku tak pep karo kowe ngono lho aku milih. Lah iya nek kok ana jenenge milih anak kok ya wis prawan gedhe pamrihmu apa? Ya sing mijiran wisan kok le mu anak. Ojo sing ngono mijiran. Karepe le arep bobok kok bareng terus ya aku mah. Nah iya aku ya jengkel tau masuk usuh muda nak gur indak-indik terus lawangnya Tatin ki ngopo. Gue naik ke mulai ngelengkap masuk angin. Elah ora ngelengkap apa ngelengkap. Oh. Lah wong kon aku wae iso kok malah indak-indik anggrene gluduk melayu neng kamar. Lah ya terus aku duwe terus jurit aku terus anu sik bubuk-bubuk tak plek-plek terus ora apa-apa aku apane. Tatin gede. Apa nih? Hah? Apa nih yang diplek-plek? Ya bokong mongsok ndas. Terus adem nak. Oh, Pak. Lah kepi apa di kemuli aku yang ngono. Karmu? Karmu njaluk digapake? Aku ya mau nek digekep bapak no. Ora karmu ngisore. Ngisore tak nek yang lo ngono kene iki ra. Padake sate. Anda gundul. Suatu semono lemangan yang ngerkoso. Nggih. Gandeng kali anak kulo kali bojo kulo sowan pawe ngestoke dawuh panjenengane Pak Sajime. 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 Wah. Juragan mebel omahe apik. Apik tenan. Wis kaya ngono, Mbah. Mbah. Kursi mebel senten wetan nika lho. Lha nggih. Mau iku manggi kulo, Mas. Niki mengke nek bibar wayangan niki kula aturi beto sedaya. Kalau PN kabeh. Sing kae. Ya sing kuwi-kuwi kabeh kuwi. Nek ngono Pak Sajimin iki pilih kasih.
Teko piye Mas Ebe? Lah mau ngundang aku iki disuk Pak Di. Iki engko gawene dinglek cilik ya lho iki. Ora. Omah ya ngendika. Entuk kok gawane ya anggere kok sunggi antaran saka kene tekan klien gelem po. Lha kowe cekno sing meng arep bunuh wong nek ngono. Ya iso le nyunggi saka kene ning le nyunggi arep numpak kol tumake. Ha iya pinter yo yen ana. Nek yo tetep cengeng nyunggi numpak kol. Ya cangkola diseleh. Masa numpak kol kok ngene kok nunggu sik dipan ya aneh kok. Apa dalane angel. Injih nderek mangayu bagyo Pak Ne. Dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Anggenipun sampun keparang dawuhaken putranipun. Injih. Iki ana ulem. Rikala tanggal gangsal kepengker. Nggih, tanggal gangsal kepengker. Malah nggo tepat-tepat. Kowe kan maca malah dinggo kipasan. Lah kowe ngerti to anakku ki biyen ming diajari nulis ra diajari maca, nyata. Wong dikon maca iki apa iki ngunduh mantu. Iya. Oh, tak kira ngunduh susuh manuk. Eh, ha ya kuwi sak ya sak kene. Lah ya ngunduh susuh manuk iki yo. Iki do bahas apa to kok aku radong to? Dadak takon sampean. Aku radong e. Oh, iso cerdas sithik kok. Lah wis ngono kok ya. Ngunduh mantu Mas Anton lan Mbak Nita. Sampun napa Bu jenenge? Daup, daup. Rikala tanggal gangsa. Ngawur. Sing maca wong loro nang sing ngerti guru siji lho jane. Lah aku ora kacamata pancen ra tekan kok. Nggih, jabe iki apa tanggal 5 to, Nok? Tanggal 5. Ijin menika lho, Bu. Nggih, akad nikah Sabtu. Tanggal 5 bulan November 2022 pukul 9 nderek mangayu bagyo mugi-mugi putra ingkang dipun supetaken ya ora kadhaupaken menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan nek ndongake apik ra elok-elok lakone dhewe ora apik. Lah ngono kok ora sakinah ki rak mergo ya sampean to. Ah lah ya kowe kuwi sing ora tau sapa omah dadine ya repot. Ora sapa omah kerak ya aku ki golek butuh. Aku ki le mopo anak iki mergo karo kowe iki ya ora anak-anak blas. Lah piye? Gabuk. Lah kepiye? Aku ki jaga malam. Mulai jam 6 esuk. Aku bakul-bakul pitik, mangkat jam 4 esuk. Darak men seliringan terus ketemu ya anak. Lah niate ngrabeni aku kapan? Kapan ketemune? Ayo kapan ketemune? Masa iso diremot ya ora iso. Masa kalah karo pitik, pitike metu saka petarangan langsung ketemu babon kok. Oh iya ya. Ane jenengan. Lah carane sampean kurang cara. Aku nek kelingi pitik ya rung pitik metu saka pranjon ki lanang wedok ya. Kudu mung sing wedok dhisik sing lanang nguyok tuku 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 tuku. Peti iki wis ora ana apa-apa. Lah kok ora gelem nganggo cara kaya penjajal nek aku kudu pitik piye? Wah ning penak dadi sabun lah nek pitik iki dibelah lho. Lah iya. Nek sabun, nek sabun bayangno. Ngapa? Di kanan toko, dituku wong ayu kaya terus dikempit. Dul, tekan ngomah, tekan kamar mandi, diudani. Aja diudani to. Diudani. Nah ya, pedohnya diudani. Dibuka. Nah, terus deleknya ngon wadah sabun pek, terus si wong ayu muncul kelambi. Saru ini, senang saru. Senang no, dan sabun. Senang apa, wong main sabun ya menang. Wah, kok lemane. Oh. Terus dicekel cek no, terus tiram bir terus gue sabun suku ngerai aku yang yang menang wae wae yang sabun tau terus lah kok saya medun grenjel ngonoknya aku yang inget cicil menang wae aku pim pak kurang ajar itu saya medun no, nah suku aku yang menang wae bareng saya kurang ajar sih ngajur buri suku lah gandeng aku ki ngerti nek kono iku ora seneng aku ya mencorot cilaka meneh nyemplung kloset. Enak no Pak? Enak apa? Wis ora enak wis pokoke. Nang kono ya meneng wae. Meneng wae lah wong sabun. Apa ngono ki ngono. Sabun. Ora penak dadi apa-apa utrane sing kepenak iki dadi apa juragan mebel. Heeh. Oh lah iya. Kaya Pak Sajimin. Kaya Pak Sajimin. Pak Sajimin. Pak Sajimin. Heeh. Wah, tenan perlu apa wae ono. Soto lemari, tempat tidur, terus apa jenenge kusen, terus kursi, terus sofa, komplit. Kene iki mung kurang siji. Apa? Kok gawe sogo untu lho. Lah carane ya kepiye kudu ana pabrik khusus to.
Ale nyoba aku blender iso to, Mbak? Wah, lah ya modar lho. Pokoke nek butuh iki tekan ngendi-endi lho mebel iki? Tekan Jambi. Nggih. Wes pokoke Surabaya. Terus daerah Metan, wes sak Indonesia iki kejajah iki. Mebel kene iki iso mlaku dhewe. Asik pesen ya pas asik pesen iki lho. Pesen. Tekan Bali, tekan Bali. Ana lho sik ora duwe sikil ning iso mencolot ana lho. Apa? Mosok sabunmu cukup. Eh, wes sabun. Wes. Ki pengguna sabun sejati ngrungokke ora trima. Gak yo syarat joget aku. Ya, kosek urung diwaca pamundutane kok ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Dah, wilujeng dalu. Nyuwun gendhing gembira loka utawi lesung jumenglung saking Pak Suratno Bekasi. Sawer transfer 200.000. Men ora aku manan kae. Pun transfer mawon sedaya mboten kalengenmu. Katur dumateng Mas Dah sak rombongan mugi-mugi tansah sukses lan sehat selalu. Kula saking Pak Wakil di Pekanbaru nyuwun sesideman duit Mas Dah kalian Dega wojo sawer 200 meneh transfer mawon. Ayo rasah meri to sampe. Saiki kok suwe-suwe pinter ya sing ndo njaluk lagu ya. Transfer dadi ra ketok. Kono ya latihan kene ya latihan dadi pinter kabeh. latihan ngopo? Latihan transfer to ku mau. Ya ra apa-apa. Ra apa-apa lah arek piye wis kebanyut. Kebanyut. Kurang cewek kok lek. Zaman saiki rak wis modern to, Mbah? Ha iya. Transfer apa arep ngirim duit mung transfer lewat HP. Ha iya. Ceklik ngono. Ha sampean ngendika wae nggih. Apa alih Mbok Suhin ora tau kepet ngono nggih. Mung karek teknologi niku mawon, Mas. Ora. Nganggo diremot. Masa di WA wis dadi. Ngrabene aku wis cukup umur kok ya. Dadine ra ya wis ora produktif. Arep kepiye nek wong lanang ki barate wineh ya. Mengkari lemahe. Ngono ta. Iku ndak kok wedok nek ngono kuwi. Arep gabae apik ki nek kena nggon telatar ya gur garing. Lah. Sembrono. Nggon aku ki barate nek lemah-lemah loh, Le. Heeh. Iya nang pamundutan meleh. Kuwi ana pamundutan loh. Niki pamundutane dawa tenan iki. Oh, dawa. Ning sing kudu maca Dik Mega. Ora ngono ya. Mangga. Wis sing kon ngado ka. Ayo Mbak Mega. Sepati lek. Sepati lek yo. Ala. Nen. Kok saya hilang terke? Jenenge fit out. Iki gamelan diusul tok saya tuh. Iki terke ngatret meneh. Kok nganggo ngatret barang? Nek mupu anak iki padha sak mega ngene iki ora ngrepot. Lah mupu anak kok sak sugeng. Padune. Aku milih sing ora dingone telung dina ora ketok kuru kok. Ayo nduk Cahyu. Iya, nggih. Mbah diwaca layange. Sapa sik? Ya, oh ya. Salam sik. Sadèrèngipun ngaturaken wilujeng dalu kagem Mas Dah. Ngrung bali suarane. Eh wilujeng dalu, Dik. Wilujeng dalu. Ora ya. Iki wong tuwa-tuwa do baper iki lho. Kene wae biasa wae. Ya ora. Nggih, wilujeng dalu, Dik. Ga iki ana pamundutan. Nggih. Iki sing maca kudu awakmu ngono to. Dadi aku sing maca ora apik. Ah, iki sing saka sing ombo iki sike. Iki kudu diwaca kabeh. Oh iya no. Sing ana tulisane, Nduk. Iya, ora ana tulisane ya ra iso. Ora ana tulisane ya diwaca iki ya karang ngopo. Sapa ngerti diwaca putih. Iya. Nek iki sih lancar. Lancar. Ya, Lampung 1 November 2022. Undang-undang iki. Wes iso ganggu. Mas Dah Yusuf dalang kondang di tempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal. Kula Ibu Suwarni dari Lampung. Penggemar berat Dik Mas Yusuf. Berkali-kali memutar ringgit di YouTube yang dibawakan Dik Yusuf tidak bosan, malah selalu
memulai lagi. Nggih. Apalagi kalau lagi limbuan terus yang jumeneng Dik Mega Prastiri. Oh, seneng kowe ta. Tambah mantap dan regeng. Nggih. Suara Dik Mega memang bagus. Nah, nanti lebih serak. Lembut, adem di hati dan bisa. Kadang boten, kadang. Kadang boten. Mengikuti situasi, Dik Mega anak cantik, au, lulus. Oh, nyatane ora meng ngaku sing ngalem wong liyane ya ngalem. Zil. Ngalem nih. Ayo terus ke. Ayo terus ke. Dik Mega anak cantik, luwes, cerdas dan pinter. Oh. Menghidupkan panggung. Oh, tak kira pinter sekolah. Pinter apa? Tak kira pinter sekolah. Terus semoga kalian berdua langgeng sampai Bu Bu. Bu. Ora apa-apa kuwi dong apik. Ora apa-apa. Di oh ya. Semoga kalian berdua langgeng sampai menikah. Wow. Karena kalian memang sudah cocok serasi ibarat tumbuh dapat tutup. Ya, Pak. Nek cocok ya dituku. Ya, Pak. Tapi lanjutkan dulu pendidikan kalian berdua, belajar sambil menggabungkan bakat yang sudah ada. Sambil menyelam minum susu. Iki sajake rada rekayasa ta, Pak? Sumpah iki aku ora rekayasa, iki seno buntele, iki wong kirim surat. Ora apa-apa, rekayasa ya men pokoke usaha ngono kuwi wis. Salah. Apa nek aku ya telaten rekayasa koyo ngene iki ya. Ndak malah dadi padu kek wis. Nambah nyor lagu Setia Tuhu kalian pepeling yang jumeneng Nduk Mega cantik. Oh, waduh. Wah, salting iki. Kanggo kekok barang. Samere ana ora? Jika nanti Dik Yusuf tayang tanggal 4 saya tunggu sampai 100.000. Oh, lah tanggal 4. Kuat banget tulisane. Iya. Lah nek aku ora iso maca lah ngobrol-ngobrol terus. Lah nek tulisan ki ya ngobrol-ngobrol. Ya iki ana pamundutan Setia Tuhu ta. Nggih. Dipinangkani karo Mbak Tati. Ah, monggo. Awake dhewe. Aku lenggah kene. Heeh, lu dadi men loro iki men sapaane wong lembak men pas kono ngono iki. Awake dhewe ngono kuwi. Aku dengar. Aku kene. Awas, kok nek nglingguhi panganan, Pak, nih. Nek gur nglingguhi panganan apa-apa nek nglingguhi aku wah. Ngapa nek nglingguhi aku wah? Peletras. Nyos, nyos, nyos. Ya. Monggo Mbak Tatin. Jumeneng. Kalian jenengan, Nduk, Dayu. Wah, aku gumun, Nduk. Ngapa? Wong semono kok lengate griyeng. Griyeng iki piye? Hah? Ending. Lha kok arek griyeng. Omong sawu aku ngangkat kowe kuat kok. Lah iya kuat-kuat, nek aku gumun nek jenengan. Ngapa iki gedang goreng kon ngapa? Hah? Kon goreng. Kon mangan. Sopo sing doyan? Aku. Lah piye arep aku apa Mega? Aku ora doyan sampean. Secara anune rawane-wane kok. Kedaluwarsa. Ngece. Ya carane kan nek roti-roti ngono kae ora suwe kedaluwarsa apane expired. Lah iki lagi wae mentas kok wajan e padak iki. Ora. Cek panas mong. Mentas kok wajan iki ya iki. Ah nek iki gosong. Cilik gak bisa ayo cilik ini malah apa dayanya ini ora terlalu ya wes karo Mega wae aku rasa ayo sampe ini kudungnya wangi kok jare ra doyan ngomong sapa nek sing doyan ki perkara liya sing ra doyane sik bawa iki lho iki gandeng sing ngersake iki ngersake dadi kudu sampean ora bajangan ora yo pamintaku njaluk apa tak turuti waton ora njaluk sandang pangan njaluk digecek kowe tak gecek genti nganggo dengkul nanti kukur-kukur lenyo teng judek sangang
Iya, Mbak Tatin. Hah? Sampean. Aku lah. Nggih. Mirip tong suarane Cik Megale suarane sampean. Ora jauh. Iki mergo lagi serak, nek ora serak sampean apa? Ora ngopo-ngopo. Yo nek wong lagi sayang yo trek kucing sebagai coklat. Jangan. Rasa coklat ya. Ora. Heeh. Sisan wae tak blakane ngapa tutup-tutupi ra perlu lempar-lempir. Urip ku sing prasaja wae. Kaya ta saiki sing gender karo. Ha wis. Yo. Ing sare mbok dibawani dhewe wae. Agak ngene iki gur nontone kok. Nyontoni opo? Ya gur, ya mbange men ora kosong. Bawa kok diganggu. Ini salah saya benerkan. Kamu tuh bagaimana sih? Ya wis kok ngono ya. Wong salah kok dibenerke kok kleru. Wong salah ra gelem mangan kabel. Wong salah ora gelem ngaku salah. Wes. Oh iya. Tak pangan malah. Atuh cakete ati dalang. Wala dalang lu tetap pites tenan iki. Ya pitesnya. Nek ono jantungan piye nek ono kuwi? Ha ya ngene iki wis sing dong. Nang jawab e sapa? Ha ya wis dhewe-dhewe. Berpokal apa-apa kok. Mbok rasah bikin ulah. Ora. Enggak usah caper dong. Ora, sing caper sapa? Yen cedhak tansah mulat. Ayo Mbak Mega. Sito aseh. Doni Milan mie goreng. Dang goreng, mie goreng apa nih ya? Aku ngeleh ya. Ngeleh ya madiang. Sugeng goreng. Pindo mimi lan mintuno. Poprau ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib segera sito asih
Praya. Piye to dalang iki jane iki? Ha wis gek ora. Aku ngleje ya ngleje. No, no. Aku kang satyo. Gili kita. Jadi tuh gak bisa main. Nanti harus pritil. Pelan saja. Pelan ya, tapi lincah. Pasti tuh pak. Lincah ini ngono kue. Tangani lu nanti harus. Ayo seng lincah ini ngono kue. Nek ngono ki lincah. Bab liane yo lincah. Yakin loh. Saya deh. Lanjut Mbak Mega. Finger style. Lincah ki kecekel apa-apane. Ngene ki nek tangane potol piye? Ora mungkin tangan kok potol. Yang penting pelan tapi terasa gitu lho. Ya nek nek ngono iki ya krasa ning ora wet. Ya wi mengko nek sarep rampung. Lah iya to. Iya. Napa ta niku? Kendangan iki lho. Kendangan iki lho nek arep suwek iki digropake penak piye? Yo ngaten. Gas. Ayo mungyanto berkah ini tang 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 iya sampun menika setya tuh. Nggih, matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun menika. Kasih Mbak Gedang Goreng. Weh. Apik. Nurut karo aku cah iki. Sesone aku gaon. Ora sah nesu cah cileke ora sah dilawan. Ya piye cah cilek kemethak. Aja ngono kuwi. Aja ngono kuwi. Sing kira ya ngalah. Nek masalah kuwi ora apa-apa ning mau ngarep ki lho omongane ting crebung.
Lah ya wis semen. Dok, bibir-bibire koloso. Apa kuwi? Nyerempet-nyerempet bahaya. Awake dhewe iki rak ya sing wong tuwa ki menerke no. Aduh. Aun salih jangkrik ora krasa. Nggih. Niki wau sampun pun pinangkani. Nggih. Stasiun Tugu. Engge bahkan sedaya mriku namung gegujengan. Nggih. Supados regeng swasana. Nggih. Wis arep pamitan kok. Heh? Wae urung. Kok jek arep pamitan piye wong nyambut gawe. Kata-kata nek wis rampung iki ya namung gojekan iki ketok njuk aja. Biasane nek keri dhewe iki rak maca pat dandang gula. Nah iki kabehmu mung guyonan ora apa. Dumawe jam 12 wae iki santai wae limbuhan tekan jam tengah 3 wis. Derek mawon Mas. Aku mau dipesan karo Pak Sajimin. Nggih. Apa piye? Engko Mbah Royo karo Suhi iki ndagel sing lucu. Nggih. Nek sampean piye, Mas? Nah, lucu karo ora iki ndelok-ndelok anggarane, Pak. Aku yo. Apa kurang to genah mulih kon nggo kursi ngono kok? Lah nek aku ditambahi kursi iki mangga. Ning jane. Ya arep dilewatke ngendi ya, Mbah? Hmm? Ah, dilewatke ngendi engko? Wis dalan kono. Niki enten. Enten WA. Napa? Aku aturke dalang nek limbukan njaluk Gending sesi deman kagem konco-konco RKSB rapi kapane wondringo dalam kurung bapak lagi min menika jogo dalan wontening ngajeng yo. Oh nggih sing prat-prit nika wau. Nggih niki wong ngenten pamundutan sesi deman. Hakim jalan namanya. Nggih. Nek bal-balange hakim garis niki hakim jalan. Nggih. Ana parep langsung diwilangane, Mbah? Nggih. Derek napa jenengan pikantuk titipan ngoten niku. Entuk ora kowe. Nggih niki mau wonten ingkang ngersakaken lagunipun Roro Jonggrang. Oh nggih. Ora rak ngono. Ini lagune piye ta, Makne? Roro Jonggrang kowe pancen asu. Ayo. Ayo lakon Gunung Kidul iki yo ngene iki. Lah wis kandhane bocah-bocahke aja nyrempet-nyrempet iya ta. Lah kok sampean malah cetha. Nek wong Gunung Kidul iki muni bayem gasem. Heeh. Bayung basung. Nek ayu cantik. Iya ora mau ora ngono kuwi kok. Ayo dipinangkani. Iya, Mbak Mbak Tatin karo Mbah Waloyo. Okay, ya. Apa? Mbak Suhino. Eh, gedang goreng kok ora nembang terus. Akhirnya ngelenggono nek gedang goreng. Ngapa kok ngene? Kok ngenai slebar niku ngapa? Engko dek gur patu wae jarene. Iya. Rara juga. Yuk Mas Kimbol. Iya. Don't hate.
iki lanang ing jagat putra ratu kepengging prabu Damarmaya ajeng ngapa aku duwe aji seki padha sing nandang kasmaran ampun sih awas pada pondok prajuritmu kabeh kalah perang kamu lagowe dadi mati sen kowe wanita parah kowe ora ngerti yen tanduk iki lanang ing jagat opo ora aku duwe aji saki pandamasa Mandoto sono tutto caro Mandoto tue bebono Apa akan bisa Sil sono tutto ti Io jongra Ngapa? Ngapa? Apa ndong ngapusi? Ngapa? Wong jarene candi sewu nyatane candine ora ora cukup sewu, ora ana sewu ngono. Ya coba diitung. Ayo diitung. Iya. Hae. Sisa setan kae ning pira? Candi mebel. Jiro. Eneng 450. Hae, kae candi Wiyaga. Kae 350. Candi penonton. Kae lagi swidak limo. Golemu jumlah luwes swidak sewu kok malah. Ora tetep kurang siji ndong. Isik kurang siji. Heeh. Ah ya maklum lah mung kurang siji. Ora aku tetep mau dadi bojomu. Ah lha mbok aja ngono, Grang. Ora ndong. Tak jumlahane kan tak. Dadi bojomu. Kurang siji ora gelem. Moh kudu genep sewu. Iya. Nek ngono genep sing siji. Kowe, Grang. Waduh. Ngapa kok waduh? Dadi reci. Reca. Reca iki nek lanang nek wedok reci. Oh. Waduh. Iki atas kabeh sak ndadase iki. Aja mek-mekan kowe, Nduk. Sing jeneng reca iki meneng mbok dikapak-apake meneng wae. Wis dadi reca mantep to kowe ora apa-apa. Iki sak mudhun atas kabeh. Iki mburi. Ngarep rasa gak kasus. Eh.
tengah. Wah, iki jogran jogran kowe tegel tenan ninggal aku, Gran. Ayo Mbak Tati niki enten mamundutan lali janjine. Lali janjine. Iki sak arep mbok pengreca ya, kok arep reca tak go. Nggih. Enten pamundutan. Apa? Enten WA, assalamualaikum warahmatullahi. Salam saking kula Sukoco, Ketua PWKS Sinunukan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara. Yo. Salam kagem sedaya para kadang PWKS dimanapun berada, kagem penggemar Kisub Ansor dimanapun berada. Sawer transfer 200.000 request lagu Lali Janjine versi jaranan katur kagem seluruh pecinta jaranan Indonesia. Si. Yo. Enggang menangani Mbak Tatin bojo. Heeh. Yo langsung jumeneng wae. Nanti transfere neng rekeningku aja. Aja duweni. Bejane dhewe-dhewe. Lah iya enggak ya, iki anggere keterima. Arep neng rekeningku wong ya ning rekening listrik jadi wes. Dadi ora kena tinggal transfer. Terus piye iki? Tetep ditembangke. Tetep. Lem lebu nang ngonamu. Heeh. Terus aku entuk apa? Eh? Entuk apa? Jento hasilnya sing mlebu kuwi mau. Angin. Angin opo? Ya profesional kerja, ana sing njaluk ya dinehi. Ya gitu lho. Ning gandeng mlebu ngonamu ya bangeten nek ra dikeke aku. Ha ya kepiye wong yaene opo ya ana ATM buka. Ya sesuk ya kena tak tagih. Oh ya ora apa-apa. Dibawani. Oh nggih niki wae nggih Bunda Selo nggih nyuwun lali janjine nggih mboten transfer. Oh nggih syukur. Tegese kula mboten ngrasake jenengan saya ora ngrasake ngoten. Apa maksude piye to? Tegese iki sing grantes wing sampean tok. Di kula grantes kok lemune kaya ngene. Ayo lemu kan lemu grantes kan akeh. Sapa contone sing ngendang? Hmm? Nek orang grantes. Sing ngendang apa sing telentem? Wis angka kesengkan kok nek. Orang grantes ning kesengkan. Ha iya. Ngagem bawa. Ngagem. Nggih. Nggih. Kersanipun komplit wong nek nyawang apa-apa komplit ki seneng. Ya. Ya wis gek meneng kok aku tak bawa. Ya cangkemku tak meneng cangkemku. Eh aku sarep nembang lho. Eh? Wes menga ya wes kayak main muni. Dina minggu kang tak anti ki mau terang tak kira arep dirubung larone alhamdulillah ora. Dek wingi di lubung laron njuk bubar gasik napa? Eh? Jenengan. Kae bubar gasike mboten mergo dirubung laron. Mergane? Ana keperluan. Trick out. Sekolah. Iya. Engko bubare jam tengah 5. Ning nyatane mergo klebon laron. Ora. Lah kuwi klebon laron sak panggung klebon apa? Ngaduki krutu-krutu-krutu. Wis dadi pepes kabeh. Kelingguan. Tina, piye ora omongne? Ora aku mau ngomong ha iya krungu ngono kok. Galak timenah, duh nang sing adoh saka bojo ngono kuwi. Ya tergantung lawane kok. Lawane Mas Tulus entek dek iki. Do semprot-semprot apa sih ya? Ayo wong parkir kok yo tok. Ngaya. Jini. Iya, Bu. Dong apa sih? Heh. Dong apa? Kane. Nang ati iki set. Nganggo gregel. Atimu atiku. Heeh. Terus atimu makser. Ora nek aku ora. Ora. Aku dasare wong sangka anu ngono ki ora. Apa ki jenenge? Jine.
biasa maya pinter golek alasan kaya sing bawa ngapa pinter golek alasan ya ora alasannya gede alasannya apa tuh jane gede alasannya gitu alasan cah cilik rasa ngomongnya gede alah wong yo weru weru kae meneng wae ayo urung ketok kuping ki rasa omong ya ampun sesone cukup umurmu iya. Aku kan iki 15 aku tak ngejak adikku sing umure 3 tahun gak men umure 18 tunggu ya. Nepino mas ngendi ono umur kok ngejak koncone karo hubungan ya ora apa gak ora ngandur-andur aduh ono bes liwat Mas Luma sikile. Kok nek do kepidak ban. Iki kan karang patuk kan buka tutup gek suwe to macet. Dadi milih metu kene. Kena gek kowe melu bis wae kena. Sapa? Jenengane lho. Lah wegah. Bisku dhewe. Kok tekan Jakarta kono. Cek ben liwat cek ya. Kok ndak ra krungu kendangane? Kendangane apa suarane? Sing ngendang sapa iki jenenge Kimpul? Kimpul. Nek dipangan enak berarti. Ora nek sepo. Oh, wis sepo to. Rasane apa? Ora tau dipangan. Aku wis ora merasa yo. Gedang gorengnya apa? Gedang goreng nih sisa nengah jago kuning bilang apa? Kenapa? Gak gedang goreng mesah. Eh? Bangannya aku butuh milih di pilih sing gue lambi merah kuning hijau itu sama aja yang penting sopan nah, ora bolong-bolong nggak ngono kan nek ora bolong ya rasa tinggu deh kudu bolong ya kudu bolong nah iya wong urip iki menggolek bolongan ya wis ah aku mbok pancing terus aku jane iki aku asing mancing kono ket mau kok lah mbok uneke gedang goreng lho ha iya aku ra men gedang goreng ora tekan bolongan ya kan aku dadi tekan kono mergane mbok uneke sakit kurang gawean men tekan kono-kono
Ya kan langsung iki ku langsung dono-dono. Ayo dasare mesummu. Apa? Yo jan-jan. Yo. Jaluk dipites nang kok iki. Yo. Peterson ra apa-apa engko tak cas. Yo. Jan-jane kowe ning. Yen tak. Joget. Eh? Hah? Apik iso apa gagange, gagange iso. Cinten, Bapak Ibu, menjangan ngundang gedang goreng. Gedang goreng gundulmu. Iya, ya nek gundulku atos, gundulku atos. Eh, ya gundul iki atos. Lah iya tak akoni. Nek gundul empuk iki gundule sapa? Kae. Ya ora ono gundul kok empuk. Gundul. Kadang kala. Oh nek kok namo cek empuke ya. Oh bajikur iki bangeten leng ece. Lanjut ya Mas Yusuf. Ya. Dina minggu sing butone gedruk lho njenengan. Hah? Butone letak kowe piye? Hah? Aku gelem dikletak. Apa jane kamu juga ingin sama gue toh? Yeah. Enggak. Oh, dari tadi yo ngematke terus. Enggak, cuman gumun aja. Kenapa? Berawal dari gumun lama-lama menjadi jatuh cinta. Aku ki ngelingi yo. Oh, nek wis nang iki ki ora ngono kuwi. Senenge ku iki jek wah gingsir. Ora kok wah gingsir iki ora. Lah ya kuwi mau. Wah gingsir. Wah gingsir wong. Ya jenenge menungso iki wah gingsir saiki iso seneng ro iki. Eh nek weruh kae kok wah ketok ayo ketok ae ya iso wae ngono kuwi. Ora iso, ora iso. Jajali deloken sesuk. Beda. Oh, pengalamane sing ngendang. Aku kae yo. Ayo kowe gawane merana mrene.
saiki anu wingi bar wayangan tanggal 9 kae. Bubuk nanti to. Lewi aki ngono kuwi. Monggo guru nyetrika nang omah kidul jarene. Ra melu-melu aku. Lanjut nggih? Iya. Jan-jane kowe ning. Yang ngono kuwi nek wis anek wis rampung rek ya gek gur ngono kuwi to. Ah ra penak. Penake kanggo sing rada piye ngono lho. Maksud ming anita liya, Dreng. Ha iki kanggo ya Dreng, ngono. Terus ora apa to ngopo. Jleng ngene terus gleng ngono wangun apik. Ya rak ngono. Ngopet. Ya Allah. Ngono iki ngono iki ngentekke turane iki. aku nanggon apa jenenge channelmu do dibuli lho. Lah. Men bulinen aku ora wedi. Oh, dasare dalang yang mecicil lho. Oh, jangan. Ngen. Kelo komen netizen, Mbak Tatin tuh kok galak sama Yusuf rarusan aku ya. Rarusan. Aku ya mangkel kok jan. Sampean iki nyengitke ning nagi. Ora tekesele ngundang lho. Sik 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 sik. Piye kata-katamu balen ana le? Nyengetke, manggelke ning nek dinggo bintang tamu ki nagi. Alah, mau ora nganggo bintang tamu. Lah ya wong karang. Ngono kok ora gelem donekke wah gingset. Tapi arno suara aja nduk aja nduk. Lagi pirang detik ngono wis. Malik. Wis malik grebyang. Ora ngono lho. Ngopo? Ora apa-apa wis. Wis iki. Nggih, mbon iki tak teruske lakon sih. Lah iki Mbah Walu ya piye? Teruske lakon aku ya. Mbah Walu, lah wong mau ya genah ya wis nyanyi ngono kok ya. Angger angger nek turu apa iki mau? Angger nek dalang muni arep teruske lakon nang jero padi. Kok penak men delok aku joget. Aku ki ya akan men teruske lakon aku tak teruske lakonku yo nek. Ya ayo ngadek wong luke pamitan. Oh iya. Angger aneh wong arep muni neruske lakon kok njur pading kabeh Mas Suryane. Nggih, men neruske lakon kula tak pamitan riyen. Menyambut gawe ke pamit. Lah iya. Boyok pegel ganti boyok. Ganti arep sawet. Arep boyok merat boyok ingsun ingsun. Boyok ngajanipun Bapak Ibu, bapakipun ingkang baken dalu menika nderek mangayu bagya mugi-mugi anggenipun menggugati kali sing sambil kolo sihat mojo teman-teman sarimit dados keluarga yang saya itu sakinah mawadah warahmah amin bekantur segi katrah melimpah sakit datang Mekah jelasan Medina alhamdulillah keparang yang sama ini kulo badai nyekar uro-uro uro-uro menawi lepat kulo nyuwun pangapura kaya kurungan wadah namun kemauan monggo kulo turing lansi oke matur nuwun Mbak Waluyo matur nuwun Mbak Tatin ya mohon maaf ya kalau ada kata-kata yang kurang enak di hati semanten ugi yeah. Mengke kula kek aneh bumbu men enak ayo wis pis damai heeh ngene ayo nduk budal yo kae para sata kurawa wis padha dampyak-dampyak yo kabiyarsa swarane pun lero mbake usara